Nyuwun ngapunten Pak Mubarok. Terus perlu saya sampaikan. Perlu saya sampaikan insya Allah ya, nyuwun ngapunten Pak Dalang. Insya Allah 24 Mei saya sudah ngomong sama Pak EO-nya, itu kita juga sama Mas Akbar lagi di sini. Amin. Berikut Mbak Niken. Nyuwun ngapunten lho Mas. Mas Akbar domblong lho. Lho, apa Mas Akbar gak dikandani bapake? Guyon gini ya. Ya guyon ya. Itu perlu saya sampaikan, kita tidak akan panjang lebar kan wajahnya padat. Yo ngaturake dibacotke lakone luwih dhisik ngono ya Mak. Mesake sing penikmat lakon no. Oh ngono. Banjaran Anoman dibajutke babaring lakon. Muga-muga lakon Banjaran Anoman dadi angsar kanugrahan, angsar kabecikan, satemah dusun pengkol ngrami entuk anugraha saka Gusti Kang Maha Nasa. Tak derekke yung. Dumawur mangawur-awurahan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetek kaya butula ora pangri ing turangga hesti menyang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja lelayu sehabit Kakang Senggono Jaya Anggada Nemaran karepmu piye? Sajake kowe arep golek perkara karo Jaya Anggada ngono apa piye? Aja seling surut Jaya Anggada. Apa to gunane, apa to paedahe golek perkara karo adiku dhewe. Kowe aja ngejak geger, kowe aja ngejak padudon. Mula aja kleru panampamu Yudi, adiku sing tak tresnani Jaya Anggada. Nyatane kowe ngentengke karo Jaya Anggada. Ngono kuwi tegese kowe kuwi golek rai. Kowe kuwi golek perkara. Saiki ngene wae. Apik-apik anaten. Kowe Kakang Anoman kelakon dadi dutane Sinuwun Prabu Rama. Yen wis bisa nglangkai bangkene Jaya Anggada. Weh lah dalah. Sayektine aku ora kepengin regejekan lho Di. Sumurupa gaman ingkang paling ampuh mono gaman manunggal. Gaman manunggal kang sarta tetunggalan.
Sapa wae sing dadi dutane Sri Rama Wijaya kabeh mono wis dadi hak kang sarta wewenange sinuwun Prabu Rama. Ayo saiki kowe gelem minggat apa ora? Kakang Anoman gelem minggat apa yen ora? Ora gelem minggat kelakon aku keset ndiase Kakang Anoman. Wela dalah Anoman ora bakal mundur sejangkah ngadepi Dinapuramu. Ora minggat kelakon dadi kondo kowe. Wah! Wah! Ya! Was! Ho ha! Ho! Hey! Was ya, tebal gadamu. Hei, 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 wah, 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 hei, ho, hei, wah. Bisa, bisa, bisa. Bisa. Oh. Sikara janjut gumregut ngembat watang rabasa mungsuh tangkep jojo kantaran bau saya akti Anoman lan jeneng sira Jaya Anggada. Aja mbok terus-terusake anggonmu padha Pancakara. Panjenenganing Sun Narpati Sugriwa ngemban jejibahan saka Gusti ingkang akarya jagat kanthi sarana manunggaling barisan para wanara ing negara Guwa Kiskendapura.
Inggih. Nyuwun pangapunten Paman Narapati. Semanten ugi kula nyuwun pangapunten Kanjeng Paman. Sekawit jeneng sira Senggana bisa dadi dutaning Sinuwun Rama Wijaya kanthi wektu 24 jam. Sedina sewengi bali wis nggawa pawarta saka negara Ngalengkadiraja. Alakara kaluhuran kados mekaten Paman Narapati. Jaya anggota kula wonten dawuh Kanjeng Paman. Jaya anggota apa saguh ngungkuli wanci kesaguhane Si Senggana? Apa saguh ngungkuli wanci kesaguhane Anoman? Waduh. Awrat raos sing manah kula Kanjeng Paman, kula namung sagah 3 dinten 3 dalu. Mula aja dipeksa Jaya anggota. Sinuwun Rama Wijaya anggone milih kuwi ndak kira wis kebak ing petung. Jaya anggota, kowe ngalao besok lamun isih ana wanci ganti jeneng sira Jaya anggota ingkang nampa kapercayan saka Sinuwun Prabu Rama. Nur inggih mangestokaken dawuh Kanjeng Paman. Kakang Anoman aku njaluk pangapura ya Kakang. Tiba sepadha-padha yudi. Pun Kakang uga njaluk pangapura Yayi Jaya anggota. Wah nek ngene nak penak anggone nyawang. Anoman apa wis samapta ing gati sawegoing diri dadi dutane Sinuwun Prabu Rama. Namung pangestunipun Paman Narapati ingkang kula suwun kinarya tetaming ing jiwa kasatriyan kula tak balang puja pangestu. Barengi sintrang samirana. Barengi sintrang samirana lananga sing dadi juritmu Senggana. Sintrang samirana ketere pare sambikan guru ekara. Yo, Bica.
Yan Senggana tumuju mring negara Ngalengka Diraja. Mabur dhuwur ing gegana lamun saking katebian prasasat kaya kapuk ingkang kumaleang. Gantya ingkang winuwus. Gantya ingkang winuwus ingkang mapan ana ing negara Ngalengka Diraja. Senopatine Sang Prabu Dasamuka. Senopatine Sang Prabu Dasamuka ingkang mapan ana ing sajroning samudra. Nenggih Dityakala Welakataksini. Buta gegilani nanging anggadhuh kasekten ingkang hanggegirisi. Eling-eling buta ning raine baya. Kakitrang ana sajroning samudra kemricik sarane. Wahyut Jengyak sendro kurarupa masas kati angin pangsa palka prapa madyaning samudra ana abdi dalem juru silem negara Ngalengka kang ngapais buta setengah bajul tutuk nyohang gegilani nama Ditya Welakataksini gandeng landhep panggandane tuwin permana kang dadi paningale nalika ngungak manginggil ana barang ingkang nyolowadi dasare kapatah juru silem ingkang kinenjaga marang katentremaning negara Ngalengka mila samukawis ingkang kumelip
diserot mesti kamplung ana waduke. Dupi ngawuningani klebate sang Anoman ya sang Senggana ingkang sampun dumugi tepis wiringing negara Ngalengka. Kagiat kagura wekasan risang wel kataksini ya kasorot risang Anoman satemah kamplung manjing ana waduke Ditya kala wel kataksini. Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Ora weruh sangkan paraning bilai teka iki aku diserot nganti mlebu ana sajroning weteng. Sing nyerot aku iki janjane bangsane ngopo? Buron banyu apa malah buta sing lagi njaga segara? Ah mbuh Hanoman ora peduli. Ora perlu mikir sapa sing nguntal Anoman. Sisaning kekuatanku iki tak klumpukke tak nggo jebol waduk iki. Tampo murang tata. Apa kurang panganan janene sajroning samudra iki? Wani nguntal marang Anoman ya Senggana. Ing kene marganing patimu Bajul. Wis kelakon jebol kang dadi wadukmu. Mbacutake laku dina iki Hanoman.
kaya bulan pasur ya Sinta, aku ora salah, Sinta. Dasamuka ora kleru. Sing tak lakoni kabeh iki ora dosa. Tumrape dasamuka gawean nyolong kuwi ora luput. Ning yen digagas kanthi kandhas nganti turu sing tias, sing luput kuwi sejatine malah bojomu, si Rama Badra. Duwe bojo ayune kaya ngene, wiwit pucuk rambut nganti dijempol suku babar pisan ora ana gethek cacate. Kok malah diumbar turut alas. Urip leleran ora genah sing dituju. Yen kowe dadi bojone Rahwana Raja Cetha ngiglok kang tanpa warana kowe bakal hanyok mati hambau denda. Disunggi-sunggi para narpati, disubya-subya para satriya, disembah-sembah karo wong sak omah. Kowe maling, sepisan maling kaping pindho ya tetep maling, selawase jiwamu ya tetep dadi maling. Yen kowe duweni kasekten kenang apa? Kenang apa kowe nilapake guru lakiku? Mbok nek guneman madhep rene. Mbok nek guneman madhep rene ngopo? Madhep mrene. Aku gelem adu arep karo kowe Dasamuka. Lamun Dasamuka bisa adu arep karo Sri Rama Wijaya, adu arep tangkep Jaja Kamparan Bau. Piye? Ityan-ityanan. Piye lehmu muni mau? Piye lehmu muni mau jajal balenono? Apa kowe ora kulak pawarta dol pangrungu yen jagat iki keberbeken karo kasekten ing Dasamuka? Negara Lokapala tak bedah, negara Maespati tak bedah, negara Ayodya nalika semana ya tak urak-arik. Pirang-pirang negara tak waneni. Ha kok dadi diapurane bojomu tawak-tawake ngarepe Dasamuka. Wah, ora gondro sepira. Wong wadon grubyuk kabotan minjung. Ora bisa ngruda paripeksa kowe aja tlut Dasamuka. Loh. Loh. Hei, wis Sinta, wis. Nganti kowe Dasamuka wani maju sak jangkah. Patrem utawa keris iki kang kinarya anggonku bakal suduk sarira lampus diri. Aja Sinta, aja. Oh! Prataruna hangutiya Samestara maka sakune dumati Masuti ekaro Kakake gunane Bisane Sambodya Bagaimana
Amit pasang Kalimantabik pisawanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang towang kula ingkang sowan Sang Dewi iki sapa kok ana wanara seta mancing ana taman Soka ngadhep marang Rekyan Warasinta inggih Sang Dewi dipun tepangaken kula menika rewanda saking Guwa Kiskendha. Guwa Kiskendha menika sak ngandhap pengayomanipun ingkang garwa sinuwun Sri Rama Wijaya. Wah, kula pun Anoman utawi Senggana. Menika dinuta kaliyan Prabu Rama Wijaya prapting wonten negaring Ngalengka mriki jumujuk wonten ing Taman Soka. Awit kula mundi dawuh saking ngarsanipun Prabu Sri Rama Wijaya. Jagat Dewa Bathara Wasisaning Bathara jagat kaya dene lumaku ing wanci pangkelong kepapak ing obor sewu Senggana nganti tekan semono katresnaning Pangeran Rama marang panjenenganing ingsun nganti utusan Rewanda Seta inggih Sang Dewi sampun ngantos wasumelang ing penggalih mboten badhe gantalan wulan ingkang sinuwun Prabu Rama Wijaya badhe jumujuk wonten ing mriki mapak jengandika Kanjeng Putri kondur wonten ing pesanggrahan Mangli Awan mangkono Anoman lakar kasinggihan apa ora dina iki wae aku melu marang jeneng sira bali ana ing pesanggrahan Mangli Awan kepanggih kelawan Pangeran Rama Senggana wah mboten Sang Dewi mboten menika awit kula namung mundi dawuh saking Prabu Rama Wijaya. Benjang mawon menawi sampun tumapak wahyaning mangsa kala, taratamtu jengandika saged kepanggih kalian Sri Rama Wijaya. Mangkono Senggana nur inggih. Yo, aku manut, aku ora bakal mbadal dawuh. Ngiras pantes kula badhe ngukur kekuatan negaring Alengka. Mila kula sowan dhateng mriki salajengipun kula tinitipan kalian Sri Rama Wijaya. Wujudipun ali-ali Sotya Ludira. Kinen ngagem jengandika Sang Dewi. Minangka pralampita Pangeran Rama maksih tresna dumateng jengandika swawi kula haturi nampi Sang Dewi. Hanoman malumpat sampun prabeng witing Nagasari. Molat mangandhap katingal hong Wanodya Yugara ageng gelung rusak waralan Gesma gelung rusak waralan Gesma kang iga-iga kaeksi kalilan kula badhe nyuwun pamit Sang Dewi Senggana ngaturake panuwun lan sakbalimu sing ati-ati awit negara Ngalengka kuwi kandhange macan kudu waspada sak kiwa tengenmu bebaya sawanci-wanci anempuh marang jeneng sira Senggana pangestu paduka Sang Dewi ingkang kula suwun minangka tandha sira wis ketemu karo aku mara gage tampan ana aku titip wujude Kancing Gelung Kyai Cunda Manik mara konjuk marang sinuwun Rama Regawa lan nganti pirang-pirang taun aku tetep ngenteni marang rawe Kakang Mas Rama Anoman. Palugon laguning legas lu kita linuting kidung kadung kadareng nomor mangun manah rahayu
Ora krasa dleweran sing dadi luhku. Nganti tekan semono katresnaning Gusti Putri marang Sinuwun Prabu Rama. Tobat. Pranyata wanita utama kang kena kinarya tepa palupi. Kang wis bisa njaga marang kasucene, njaga marang kahormatane. Senadyan pinisah suwe kelawan guru lagi, nanging katresnanan kasetyane tetep utuh marang garwane Sinuwun Sri Rama Wijaya. Ya, ya. Kewajiban angka 1 wis rampung. Kari nindakake kewajiban angka 2 ya kuwi ngukur marang kekuwataning negara Ngalengka-Diraja. Ya. Sepiro kekuwataning negara Ngalengka-Diraja bakal tak jajaki dina iki. Malik. Ya. Anda dalang gayung gekono Hari Sang Rama Ndaya Patyana Yaksa Gung Cangkrama namane wela katak sini jejagi jroning marih Mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben hari tanggor kowe ya dia elek wani manjing ana sakupenging negara Ngalengka tranyak-tranyak manjing ana Taman Soko. Lamun bisa tata jalma manungsa ngaku sapa ingkang dadi praga samuhe wanara. Wela dalah. Tambuh marang Anoman ya senggono. Kekesete ratu Gustiku Sri Rama Wijaya saka Mangliawan Hanuman jenengku ya senggono aranku. Kowe utusaning Prabu Rama garwane Regyan Warasinta pancen kapara nyata. Bebasan iwak kecemplung wuwu. Bebasan iwak kecemplung wuwu tangeh pisaning mlayu. Maknane kepiye? Tegese kepiye? Nunggulo. Manuta kowe dadi bandan. Bondo tangan mak srimpung sikilmu. Lah aturake ana ngarsaning Ratu Gustiku Prabu Dasamuka ya sang arah Wanaraja. Ngusik. Kowe arep nyekel, kowe arep mbondo Anoman pancen kapara nyata. Kowe ngerti kewan cacing? Kewan cacing kae didak molet apa meneh janma menungsa, utamaning wanara utawa rewanda kaya wagu. Karepmu piye? Sembodo kang jinangka, kowe bisa ngrangket Anoman ya senggono. Lamun bisa nandingi apa kang dadi kaprawiran kang sarta kadigdayaning Anoman ya senggono. Wani karaku entek wedine karo wanine. Bagus. Ngemping loro ngincah pati merangi tatal Grajawu. Legan golek momongan bunuk, golek pacangan merangi tatal Grajawu. Tangan kundarat mener ngene diadap ra muntah gerak kurone biatangmu kowe. Woi. Hey. Idyane danan nyikatan nyambar walang kang dadi solahmu Anoman. Senggono. Wah! Pas.
呀，好哎，好一哇，那一呀。Mas jebol dan jamu gue hei hai ya anda kowe hai iki hai hai has hei wah lộ mẹ wow ya hi ha ho hey ho hey ho hey ha hey ho hey hat hos hey ya wow hei ya cepat gadamu hei hai hai ya hei hei ha hei ho hei lo hai ya gió à yeah gió à hoa hot wo hi vai hoa lối hỏi ho ho ê vai ya Hey! Hey! Oh! Ha! Hey! Ha! Hey! Hốt! À! Mày á! Lô! Hồ! Pass! Hốt! Yeah! Hey! As! Sạch! Hai! Hồ! Hey! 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 À! Hey, up, ah, here. Wash. Hey, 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 ah. Hey! Hey! Ah! Hey! Ah! Ah! Ayo, sendiri Andi.
ho, ya. Wah. Jebol dadamu. Wah. Hei. Ya. Hei. Oh, hey. Wah. Wah. Ho, hi. Ha, ha, ah. Ho, hey, wah, hey. Wait, wah, ya, wah, ya, wah, ya. Whoa. Hush! Oh, hey! Hey! Ah, ah, ah! Hey! Wah! Monyet apa iki jane? Monsieur! Hi! Hush! Hoi! Hi-ho! Hot! Hey! Hey! Ah! Hedian-hedianan. Hedian-hedianan. Wangan jara aguning angin gugur akraning haraku guruh gurnitore kakiri-kiri walah gedhek putih ora kena sinangga enteng barisan negara ngalengka padha bubar mawut nganti kaya babatan pajing Wanara Seta gedhek putih tibane panah rantai kelakon dadi bandan kowe dina iki
Ya. Seret kowe. Wah. Wah. Weh, lata. Jet. Wonten dawuh Kanjeng Rama. Iki sapa iki? Punika naminipun Anoman inggih Senggana. Anoman inggih Senggana. Utusanipun Prabu Sri Rama Wijaya ingkang sajakipun soroh nyawa wanuh wani mlebet wonten ing Taman Soko Biakar Jet, biakar. Wah. Enu bengi mawi kayu bakar ari Sang Raden Hanoman ya Sang Raden Senggana sedyaning kayun Raden Indrajit saha Prabu Dasamuka arsa hanyirnaken dutane Sri Rama Wijaya kaya pantok pepuntoning tekad ari Sang Raden Hanoman ya Raden Senggana eling lelakon kapungkur eling-eling lakon kawuri nalika Raden Anoman den lairaken ana ing Madyapada nalika Raden Senggana den lairaken wonten ing jagat ginelar Anoman den paringi aji jaya kawijayan saking pukulun Bathara Bayu ya Sang Hyang Maruta cacah wonten kalih setunggal aji maundri angka kalih aji pameling aji maundri daya katyasane lamun tok kawatek Anoman bisa mbledhos kadi dene 7 gunung gedene aji pameling daya katyasane lamun Anoman anemai bebaya lamun Anoman hanemai bebaya lamun aji pameling kawatek Bathara Bayu tanggap ing sasmita gya asung pambiyantu mring Dyan Senggana den watek aji pameling kaboyong ri Sang Raden Anoman kelawan Bathara Bayu. Tuntas ora sida Anoman obong. Kaya ngene panitia nek nyuwun dadak aja nganti Anoman obong. Piye carane Anoman duta ora nganggo Anoman obong? Iya, nek ora mbok watek rugi lehmu tak wenehi kasekten. Inggih Sang Rama Bengkulun. Aji Maundri kang sarta aji pameling. Aji Maundri lamun mbok watek Anoman iso mbledhos.
pitung gunung gedene. Lamun aji pameling mbok watek lamun sak wanci-wanci Hanuman ya senggono nemahi bebaya aku kang bakal asung pambiyantu marang jeneng kita senggono ya Hanuman. Inggih. Wah. Ngaturaken panuwun. Iya. Baliya iki wis meh 24 jam sedina sewengi. Baliya ana bendaramu Sri Rama Wijaya sak dadi pengantu-antuning wong sak pesanggrahan Mangliawan. Yo nyuwun pamit ngaturaken panuwun lho Pungulun. Ya padha-padha Hanuman. Ora kebacut, ora suda. Pener 24 jam sajroning sedina sewengi. Raden Anoman wis bali ana ngarasaning Sri Rama Wijaya Gyawasung pawarta. Kang sarta maringaken Kancing Gelung Kyai Cundamanik. Kancing Gelung Kyai Cundamanik minangka pralambang nganti ewonan taun rekian Warasinta tetep setya hanunggu mring rawe Sri Rama Badra. Bombong penggalihe Sang Rama Badra labedyan Anoman wis bisa angrampungi karya minangka dados Sang Duta Agung. Awit saka bungae Sang Rama Wijaya Prabu Rama peparing pusaka nama mring Dyan Senggana. Nenggih Raden Rama Ndayapati ingkang mengku surasa piyandele Prabu Rama. Sangsaya dalwarara sabya kang lintang kumedhap desunya tengah wangi lumrang gandhaning puspita karengyaning pudyanira Sang Dwija wara ambrengeng lereswaraning madu brangta manung sungsarining kembang wancine wus madya ratri dereng wonten ingkang cinarita amung Sang Hyang Candra ingkang jemedhul saking Arka harsa hamadangi jagat dupi tatasing kamantian diwasaning Sang Hyang Arka yekti wis wancine gara-gara mijil sinom rujak jeruk